lukas banget. Lima tiga ini. Kang su, piro kang, sing wonten gedhe piro kang? Telu wolu apa telu songo sing wonten gedhe? Wih, saya wonten gedhe kok aku kok. Awas terus. Wis mampir ke rumah barang ulung Pak Mamit. Mampir rumah ulung. Piye? Nek gak ngabdu. Piye mampir rumah ulung? Terus.
Ini sing sapi ciri tanahnya papa nang karo nempel. Itu tanah papa kurang mepet. Nah, baru. Ini nak kanan. Nah. Eh. Wah kebak sapi gua tekan aja jam 10 ya kata lama. Berapa hari kerja kamu kalau